من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين إذ تسعدون ولا تلمون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان من الأمر شيء ما قتلنا هنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور صدق الله العظيم. Ayat menika keseneraken bab sing wonten kaitane karya peristiwa perang Uhud. Warna-warnine kelakon sing dihadapi Kanjeng Nabi lan para sahabat nalika kedadian perang Uhud. Ayat sing wingi Gusti Allah negasake bilih Gusti Allah bakal nibake rasa wedi, rasa ngeri nang atine wong kafir. Angger awake dhewe ning dalem ngadepi wong sing kafir utawa wong sing ora duweni iman iku bener-bener kuntum mukminin dijanji kalau pengenane sing denane itu wala tahinu wala tahzanu dia susah jemoseno wa antumul a'la muslimin bakal iso menang nek sira padha iman. Wong kafir ditimpakan rasa wedi, kebingungan tentang andalane
bima asrafu billahi ma lam yunazil bihi sultana. Nang sesembahane sing cara dipikir cara akal ora masuk akal wong watu kok disembah. Kutane Gusti Allah kok ambek watu. Sing dibentuk digawe kaya wong-wongan terus disembah. Iku bisa wae pitulungan. Akhire kebingungan ngerti jebul sesembahane ora iso mitulungi wa benar bisa mas wong ini wong musyrik wong kafir itu dicap wong dolim duwe akal sehat utek kok nyembah barang sing nek gawe-gawe dhewe wong dijenggongi ditutuki ora iso males kok disembah iku wong kafir. Terus Kanjeng Nabi dikon didhawuhi Gusti Allah konuturi umat oleh pangilekno nalika awal perang Uhud yen ra menang to nalika siramu netepi perintah Kanjeng Nabi pasukan panah sing cacahe 50 dikon manggon Jabal Rumah ditetepi ya patuh dengan Kanjeng Nabi ya bakal menang. Wajar ini ada di kita oleh walau dengan sodako lan teman-teman wis beneri netepi ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah wa'dahu ing janjine Gusti Allah iktahusuna nalikane mateni utawa merangi sira kabeh huwe wong kafir biilihi kelawan irine Gusti Allah eling-elingan wingi biyen ya critane ngoten apa janjine Gusti Allah wis ditetepi to nek kowe taat marang Allah lan Rasule ngadepi sapa wae ora bakal kowe. Contohnya nanti awal perang Uhud najan jumlah wong mukmin yang sithik peralatannya pas-pasan jumlah wong kafir akeh dikel ben 3 dikel ben 5 wong mukmin ben 1000 kadek sing sak pertelon munafik lewas-lewas ora melu perang. Nah ketika Kanjeng Nabi ndhawuhi kowe tetepone dhuwur gunung iki ngawasi wong kafir aja nganti nyebu nyedak aja nganti medun saka gunung Rumah jenenge Jabal Rumah iki padha wae aku engko sak rombongan menang utawa kalah aku kasare dipotong-potong lawak kowe aja nganti medun. Nah ing bulan wis ketok menang mergo perang pertama wong kafir ape nyedak panah kondur akhirnya kalah walah udah melayu terus padha royokan kowe nek wong munafik sing seneng aco royokan bondo jalanan jadi cara itu perang nang sing kalah bondone sing kena dirampas bukan wong-wong wis padha royokan wong rasa menang sing gunung mang kok bantahan ambek batore bantahan ayo ngono ora menang lha pemimpin pemanah jenenge Abdullah bin Jubair iku jarene wis mengeng kowe gak eling dawuh Kanjeng Nabi pokoke menang utawa kalah aja nganti awake kedun saka kene lho Kanjeng Nabi dijamin pemimpin umat ya panglima perang ahli strategi ternyata pasukan panah ya bodoh jalan-jalan nanti bodoh-bodoh hatta ira fasiltum sehingga nalikane fasilan itu makna aslinya gagal tapi ini maknanya wedi sama sira kabeh wa tanazatum lan padha persulayan bantah-bantahan sira kabeh fil amri ing dalam perintah Kanjeng Nabi. Jadi padha jalan-jalan
Wis lari kok perane wis karuan padha kalah karo padha mlayu ngono. Ayo metu ra raman rampasan kok. Kowe ora dawuh Kanjeng Nabi mau sing pemimpine ngoten. Ora bangkunal habu. Pakot nasara ashabuna wa ba'dukum. Ayo saiki padha mlayu wae, padha melok medun. Wis menang kok pasukane dhewe ora medun ora oman kok. Sing pemimpine mulan khaliqu amron Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mau dhewe dipelakon Kanjeng Nabi aku mau pokoke melanggar perintah Kanjeng Nabi. Jadi tanah zabun fil amri. Eleng-eleng kok pengenan terus aku dandan nalika dipenging medun saka pucuk gunung cilik mau bukit rumah. Padha bantahan akhirnya padha mati dipateni sing pemanah mau padha medun kabeh karek wong papat apa wong loro. Wangsa itu lan padha duraka utawa melanggar sira kabeh mimpa dimasaking sawise barang arokan ruwake kumeng sira kabeh arokan ruwake sapa Allah kumeng sira kabeh maing barang-barang kohibuna kang padha seneng sira sira kabeh terangane ngeten barang siramu barang sing marai kowe seneng ya rampasan yen iku ana aksesoris perang iku sing sabuke saka emas ana sing apa jenenge pedange kuwi ana emase iku ana sing perisainya itu larang, perisai tamen ada sing lapisane emas wong padha milik terus padha bantah-bantahan mergo sing milik mau melanggar perintah Kanjeng Nabi kok pengen oleh barang sing mewah-mewah mau lha ngeten iki para sahabat kok nglakoni melanggar perintah Kanjeng Nabi pripun. Jawabnya sahabat itu dudu nabi, dudu malaikat, jadi iso salah. Cuman salah dijamin di ngapura orang maksum, sing maksum itu para nabi dan rasul. Orang dijogo sama dosa lan maksiat. Nek sahabat, ya iso nglakoni salah tapi di ngapura, mergo sekali salah ku lek kedune tenanan. Di penging medun saka gunung akhirnya sebagai medun sing kene yo gak izin dipateni wong papat wong pira akhirnya dipateni pasukane Khalid Walid sing nyebabno melanggar yo apa mergo ngerti barang sing disenengi ma'arakum ma'tuhibbun mimpa di ma'arakum ma'tuhibbun wados kepincut barang sing memikak ya apa mas-masan bondo lawan kok jaran iki sing kok wedok biyen nang sing kalah sing wedok dadi putri bolongan. Bingkung iku setengah saking sira kabeh man utawi ana wong yuri itu kan ngarepake sapa wong dunya ing dunya dimarai perkara niku. Mergo wong nyenengi dunya sing marai masalah mergo seneng dunya niku. Orang biyen ora saiki. Angger lali tujuane kepincut kebiare dunya. Dunya niku ora men wong ayu, ora men wong bagus, ora men dhuwit. Termasuk harga diri sing dijunjung tinggi kliwat nganti lali wong liya kaya ora enek tegane sing wong liya. Jenenge nek bahasane nang sekolah ego sing terlalu tinggi. Iku yang saya dunia pengen dihormati wong liya ujug pengen ditakjubi wong liya ya dunia popularitas itu ya dunia mergo nek wis kepincut dunia lali mati tak terang bolak-balik hadis ana iki sahabat jenenge Usamah bin Zaid Usamah itu putra Zaid bin Harisah. Jadi dino Kanjeng Nabi ngaji nuri sakjane akeh ngeten iki kudu nangis kudu dilingno tentang masalah-masalah sing begini sih dilingno tentang tujuane kudu nangis.
Sama bin Ziyad matur kanjeng Nabi kula iki pripun. Nanti kula atos men dituturi piye kok ora iso sentuh blas ora iso nangis. Terus kanjeng Nabi kadane kanjeng Nabi ngendika Gusti Allah lunga setan iblis masuk musuh Gusti Allah. Barang wis di demek kanjeng Nabi dadi demek aku donga niku kanjeng Nabi yo nindakake kono dadi ana suwi-suwi kiai pamane pas ana sahabat terus didemek utangane lalu donga niku yo ana syariate kanjeng Nabi. Nek kanjeng Nabi ngijini Gusti Allah ngijini yo apa sing dadi keluarane ya langsung bisa dijabahi. Bareng sama bin Ziyad dilurus-lurus badane didemek karo ngucapke pujian Allah setane wah. Terus Usama bin Zaid itu nangis gugu lagi iso nangis rasa betul wedi dosa. Kanjeng Nabi dawuh waswatul qalbi min nisyanil mauti. Apa sehati orang ini waswatul qalbi min kasrati dzunubi atau sehatimu ini sebabnya apa? Kok pengen dosa lah kali dosa abdi lah wa kasratul dzunubi min nisyanil mauti wa lakoni dosa kok pengen dosa itu terus menerus apa sebab ora mati bukan main ketika jemek banting gadu banting keplek sebab ora mati. Manusia mati sebab ngelangi mati apa mentolir amali kedawan hayalan pengangan-angan. Betul amali minum di dunia wong kedawan pengangan kedawan lamunan kedawan hayalan apa mendem dunia cek diakui cek tidak diakui anu seneng lamun golek hukum betul loton tak ini ya barang yang hidup bertemu untuk mobil terus itu nek kalau sapi terus benek tiga nandur diatur itu apa betul loton tuh kalau nek lamun sing gajian ya betul lamun betul amali min dunia sebabnya kedalam pengangan dunia dunia lan dunia itu rasukul khoti aten dadi kepalane sumbere kabeh perkara nek diakui nek ora diakui nyatane ngono ora nek wong dunia terus diajekno wong kali ora nek gegeran dia wong gegeran ambek dulu asal nang pilai nang diwae ora kono ra kene dadi kok sebabnya apa? Apa kira-kira disi-disian kaya-kaya dalan swarga urung tumungan ora kaya-kayaan rumangsa urang bagiane ya kaya-kayaan rumangsa dindo harga diri itu ego aku aja sepi elek-elek ngono ngene iki ya padha ae dunya utawa kaya dagangan geger banyak orang pasar sing kira-kira kalau anak aku ora pengen ngomong ke amal kok disi wae yo tak ungkuli kok pokoke ora enak gegeran yo orang berarti aku jiaji bukaan gatone sebab apa mentun dunya pengen badi pengen asal sing ora bladek yo sak lamatan tak iku minggu mayori di dunia sing padha biar mau nunggu karepe wong munafik mau mergo mendem donya wa min kulan iku setelah sare kabeh sira kabeh man utawi ana wong yuri itu kang ngarepake sapa man al-akhirata ing ganjaran akhirat di antara wong sing berjuang nang sing tetep berkang teguh ora buta donya sak pira suwene sak kelametan mati tak tetepi akhirnya prosesan pemanah mau sing keri disedani fasake jan tafsir ta wacane fasake tapi hatta kutila tetep ning dhuwur gunung nganti akhire gugur iki jalane keterangan sing luwih nang sore nang sawi mboten enten jalane hatta kutila ka Abdillah bin Jubair ashabi kaya Abdullah bin Jubair kepalane pemanah lho dipateni kuning jalane iku banyak
jumlahnya sempurna, tapi kira-kira hanya sebenarnya wong papat karena saya kayak dari wong sektor. Jadi libas sampai Khalid bin Walid zaman itu Khalid bin Walid sih kafir. Tapi dia tetap berukan aku mati, udah ditetepi nurut dawai Kanjeng Nabi, apa pengen syahid, nah, ya wene yang dunia suwe-suwe pirang puluh tahun, sampai kan akhirnya bakal nompok bahagia sing ono enteke ora ono watese. Rumah sorofa nuli ninggokake sapa Allah kumeng sira kabeh anhum nengokake maksudnya ya memutarkan pandangan. Jadi kalah sampai orang kafir maksudnya sementara sedelo itu lumah sorokan nenggokake sapa Allah kumeng sira kabeh anhum sapa kafir akhirnya sementara kalah kanggo Korea Betalia supaya nyoba derapun nyoba nek mangkala mbiyen sapa Allah kumeng sira kabeh kanggo nyoba endi sing bener-bener iman lan endi sing bener-bener munafik. Wallahu ta'ala walaqad afa teman-teman ngapura sapa Allah ampun saking sira kabeh mergo sadar kesalahane terus ngapura langsung ngapura nek para sahabat sadare ilmu obate itu temenan nasuha. Wallahu ta'ala Allah iku fadlin datang duweni anugerah alam mukminina ing atase wong mukmin kabeh mergo Gusti Allah tulungan najan lakoni melanggar perintah Kanjeng Nabi tetep diparingi anugerah sing sedo tetep disyahid sing urip tetep di ngapura dosane. Terus nek itu nalika padha ngedoi sira kabeh ngedoi iki menjauh wala taluna lan ora padha noleh sira kabeh ala ahadin ing atase wong suci. Jadi peristiwa begitu kalah itu padha mulai dipro kafir kalah sedina. Jadi menjauh saka Kanjeng Nabi ora noleh sama sekali gitu kalah kabur juga diuber Khalid bin Walid sakasukane. Wa Rasulullah kami Rasulullah iku ya undang-undang sapa Rasulullah kung sira kabeh fi ukhrakum sangka mburi ira kabeh. Jadi fi iki bimana mi iki ayat itu murun dan Nabi dijauhi kon nyeritakno kon ngelingno peristiwa sing dumadi yaiku nalika perang Uhud. Eling meneh dhewe nalika sliramu padha mlayu kebirit-birit wis gak meneh blas ora ngono dawuh Kanjeng Nabi blas dawuh Kanjeng Nabi undang-undang saka bumi undang ngeten ilayya ibadallah ini jalane ngono. Jadi nalika wis terdesak pasukan muslim padha mlayu Kanjeng Nabi ning ndi karo undang-undang ilayya ibadallah rene dak ngene para muslimin pasukan muslim padha rene wis ora ngono ora ngono akhire bareng wis terdesak fasaba monggo mulih males monggo bales nibano kumeng sira kabeh bahasa monggo nuli bales sapa Allah kumeng sira kabeh waman ing kekalahan ana di mana kebingungan bingung sebab bingungnya Rasulullah mergo siramu gawe bingungnya Rasulullah terus ditibaan kebingungan kalah sementara ini. Jadi peristiwa perang Uhud niku pertama menang terus gak menang mergo kelina pengen rebutan jalan mau terus diserang balik kalah sementara mergo kan gak ngeduli pengendalian Nabi celok padha mrene jumlahe nilai yang
rada sombong dari bingung Kanjeng Nabi akhirnya ditimpakan kebingungan maca maksir sing jek Rasulullah diceritakno ana sing critakno sekali wong 12 ana sing critakno jek wong 18 riwayat banjur wong-wong mukmin secara umum padha ngeri bingung mergo bingung Rasulullah paedahe apa mukmin kok digawe bingung barang iki elek supaya kaila tahzanu supaya ora padha susah sira kabeh supaya ora padha getun sira kabeh alama ing atase barang fatakan kok kepopane ya kehilangan apa makum ing atase sira kabeh wala malan ora barang ora susah untuk barang asoba kang kenani sapa apa maku ing sira kabeh nek apa usah pelajaran iki pacoban sing apa mau sebab apa dilatih supaya sira kabeh ora getun ora susah ora sedih mergo gak iso mendapatkan barang sing diuper yaiku mewahe dunya mas-masan lan liyane mau ayat iki khusus medhuse ning nalika perang tapi umumnya ya kanggo umat Kanjeng Nabi kabeh nek apa usah diadekno lakon sing pahit kaya ngene ben ora gampang betul nek barang sing ora bisa kecekel bab dunya burune kok ketun iki lha apa ngarep pira wene urip ning dunya pira wene suwe-suwe tak 100 tahun wis ora ning akhirat ora jutaan tahun nek ora nek watese ya ora terlalu susah wala asobakum ya ora susah nek nimpa sesuatu pamane dulure sing kepaten nek kene iki dulure pasukane sing dipaten kan kalah. Mau akhirnya setelah eling Kanjeng Nabi nyedak Kanjeng Nabi akhirnya pada akhirnya wong Islam yang menang meneh wong kafir ora wani nyedak meneh lalu. Pada akhirnya sing menang itu tetep wong Islam. Jadi selama dipimpin Rasulullah, wong Islam ora pernah kalah perang secara total tidak pernah. Nah, kalau perang Badar, ya menang perang Uhud kita mau menang terus kalah, ini menang meneh. Perang Uhud, perang Khandaq itu perang sing di ngangge pahit dengan tak selama itu. Iku Rasulullah dikepung suwene nerangno 4 bulan ora iso metu. Yang di rumah Cina terus mayat ini Allah ta'ala Gusti Allah itu khobirun wa mirsani bima lawan barang kamaluna kang podo ngelakoni kang podo ngakoni sapa sira kabeh Gusti Allah itu maha pirsa nang perkara wae sing mbok lakoni nek kancamu utawa dulurmu utawa bojomu iso kok bojo iso kok abusita Gusti Allah ora bakal ana lakon sing ora konangan karo Gusti Allah iku ora bakal sampeyan mesti bakal diketokno kabeh Allah kok biru di mata malu terus dia tefumanja mongko nurunake sapa Gusti Allah alaikum ing atase sira kabeh mimpang wami ing dalem sakwise kalah ketika kekalahan sing di tengah-tengah mau amanatan ing rasa aman amanatan ing aman nuasan tegese nuasan rupane ngantuk ya usah kang meliputi apa ngantuk kang ngrungkepi apa ngantuk lafaz ya syairi ana sing nganggo ya ana sing nganggo ta ya safa billahi wa ta'i ya kang ngrungkepi apa ngantuk ifatan ing golongan niku saling sira kabeh jadi niki ayat niki nerangno ajaibe takdir Gusti Allah. Wong-wong menesbar
lari terbirit-birit terdesak. Begitu wis belum nyedak Kanjeng Nabi nek Gusti Allah menurunkan rasa aman ora wedi ora ngono tapi ditimpakan ngantuk perang kok ngantuk terus turu tapi turune ora kaya turune wong rumah akan enggak iki kok kaya cara gak nang Quran cara akal gak percaya kok dia ora percaya tapi Quran itu mesti tenang wah wong mukmin wis kembali berkumpul dengan Rasulullah Gusti Allah menjamin rono aman terus ditimpakan ngantuk nganti turune tapi ora rumah tangan kaya wong turu ya kalau belakang karo dremet karo berlindung nang tameng perisai jek kalau kali pedang nama pedang jeblok terus dijukuk nah itu kalau berangkat itu turu dia ora sadar yo krungu gremenge wong liyane krungu sing munafik yo aneh sak pasukan iku ana sing mukmin tenan ana sing munafik sing mukmin tenan ora diwedi wong turu dadi kalau perang itu kalau berangkat iku turu dadi musuhe ngira ijik melek yo ngintek musuh ketoke kalau pedang kalau berangkat karo mendeli kaya ngintek musuh musuhe wedi dikira sing melek lho ngono tapi kok ora kabeh sing ketoke wong mukmin pasukan wong mukmin tapi sing mukmine etok-etok munafik sing wong munafik bingung mlayu mloro rene ate badhe iki mau wa ifatun utawi sak golongan meneh iku kok Ahmad teman-teman wis ngalahake utawa bingungake rumeng Taifah apa anfusuhum ati-atine Taifah jadi maksudnya atine diliputi kebingungan ketakutan apa piye bingung mlayu ana mrene ya dununa padha nyono sapa Taifah ya kira bila ilan Gusti Allah wairul haqi kelawan penyono kang ora bener lenal jahiliyati kaya penyonone wong bodho-bodho wong munafik sing tata lair dadi wong munafik niku tata lair mukmin tenan macake ya wong iman ya nek wayah salat ya tek melo salat nek poso ya tek poso wong munafik niku tata lair mukmin tenan tapi yakine kafir sak kafir-kafir ora percaya dadi nek amur-amur wong Islam ku ning lamis goleki rintihe perjuangane wong Islam. Cacah zaman Kanjeng Nabi wis 30% sak pertelon saiki wis mbok kira 10%. Wong sing iman tenan buah wis kumpul karo Kanjeng Nabi di tengah-tengah perang iku wis dadi wedi wong itu karo berangkang iku turu. Kadang kala pedange jeblok cukup nek. Dadi kaya wong lindu kuwi enek tenan jaman perang. Sing kagolongan biru bingung bingung cemulungan mlayu rono rene ngono ae. Nyebab berita elek apa tu anak nabiya kutila aula yansu. Jadi penyelone elek wong munafik yakini nek Kanjeng Nabi mati ora bakal menang mati Muhammad iki. Nek ana sing menang aula yansu. Ora bakal menang. Terus gremeng-gremeng ngomongnya eleke ya pun apa dong cabut gremeng sapa Taifah sing dimaksud golongan wong munafik iki sak pasukan tapi kok sing wong iman tenan nanti perang nanti turu nanti wedi ketoke mendelik ngawasi musuh tapi turu ora diblas wong turu sing wong munafik bingung ora kawan layu ora piye iki mati Muhammad mati pokoke wis ra menang
ya kuluna padha ucap sapa Taifah halana ora ono hal iki di mana apa ora ono iku tetep keduwe kita mina amri saking kemenangan ora ngira awake dhewe menang ora ngira jatah wong iki mulai pokoke ndem-ndemi lakon wong munafik ya ngono kuwi ora biyen ora saiki nek biyen perange yang melawan wong kafir saiki berjuang sing penting dan perjuangan Islam mager mendem-ndemi lakon malah ngembesi lakon itu watak-watake wong munafik ora ngira menang ora ngira berhasil lah jatah mati di Muhammad itu mulai lapo gua wae berjuang bahasa ini ngoten alaman qatilu anfusana wa auladana apa gunane awake dhewe korban awak korban anak-anak dhewe ora usah itu mulai mune halana min amri min syai'in saking suci-suci perkara apa wae ora bakal awake menang tiwas perang katakan kul dawuh Muhammad innal amra sak temene perkara kemenangan kula sakabehane amr iku lillahi Gusti Allah iku lillahi kedue Gusti Allah menang lan kalah iku sing aku Gusti Allah kecakupan geger iku lapo berhasil ora ing dalam berjuang iki ora urusan sing penting kowe berjuang innal amra kullahu lillah sing ngatur sukses lan ora perjuangan iku Gusti Allah. Arep iman apa ora? Barang kok dilakoni wae ini. Mendem-mendem lakon iki piye kowe iki bahasa kene ngoten. Kul innal amra kullahu lillah. Pasir ora menang ora sukses ora apa kowe gak dirakan saken kuwi lha aja bahasa-bahasane dene ngono. Ora kelem kompromi ya, ora kelem teman perang kok. Ngablak tok cara memainkan dari wong gawe yukuna padha nyamarake utawa nderekake sapa Taifah wi anfusine dalam atine Taifah ma ing barang layu beduna kang ora jelas ora cetha apa ma laka maring sira wong munafik mau ndelikno nek nang ati sing ora diketokno dadi ndelikno wis pokoke rasa rena rasa gondok rasa nyek rasa jabes rasa masuk-masukno nang ati yukhuna fi anfusi pirang-pirang empatane nang ati sing didelikno nang ati iki critane Kanjeng Nabi nalika kadhapi wong munafik dikala tanpa sadar badi iki seneng men wajah labine toto lae kaya manis sapi tapi nek jerone nyimpen waktu nyimpen sosok nyimpen grundelan kawan nang wong sing diadepi ngoten niku ngono ya nang ape kok ya api-api kok tapi adalah artine iki nyimpen mowo sing masuk-masukno mereka nek kira-kira nek atine awake dhewe ngoten segera jaluk ngapura Gusti Allah. Ya kuluna padha ngucap sapa wong Taifah sing munafik nang. Ngucape ngene lau kana lamun ana. Lan iku tetep kudu kita minal amri sange perkara apa sae uji-uji apa wae makutilna monggo raden pateni sapa kita guna ing dalem kene panggonan ngene maksude denane diomongi ora usah metu nekat nek aku niki iso milih iso nentokno perkara ngono ya cuman ora kok kene ora pateni ngene aku cangkem Muhammad malah kudu mati ngene laukan ala namna amri syai'un ini maksudnya umpama kami wong munafik mau duwe gak untuk menentukan ngono ya demano rasa nang rene rasa marane ukut kaya makutil nah orang itu patene nang kene
salam denane sok bener-bener dhewe kaya api-api dhewe aku mau piye-piye rambut bubu rasakno malah masuk-masukno tafsire ning jalane laukana al-ikhtiyaru ilaina umpama ikhtiar hak memilih hak menentukan aku duwe hak ngono ya lam nahrus falam nuqtal lakin ukhrijna karahan ini bahwa aku dengar iso milih pilihan ora usah budal kayak kata kene ora paten. Nah aku jak menyang terpaksa karena do mati ya. Malah nyukurna batore sing padha mati. Nyukurna batore sing siang iku ate wong munafik nang perang Uhud iki ngoten niku. Nah iki tak sadar kadang kala dhewe iku ya rada mirip-mirip sithik. Mula terus atine. Tapi kalau seneng nek batore bengok batore benjur ora batur dulur nek perlu dulure siang tapi kalau syukur asakno ora kucang ku kok. Lah iki yo rombongane wong nafsu lebih baik ngono. Ora kucang ku kok. Kok mana sampai apa benjur ora mati. Aku mau melok mrene kan kepaksa hukum Tuhan Muhammad juga jenati diwasa masukno. Ora najare wong munafik. Kul dawuh Muhammad katakan omong-omong marang wong Taifah mau wong munafik mau lau kuntum lamun ana sapa sira kabeh ana iku fi buyutikum dalem omah sira kabeh labarosa yektine padha metu sapa alladzina wong akeh kutiba kang wis dipesti kang wis ditulis kang wis ditakdirake alihim ing aladina apa al-qatlu dipateni ngomongno kiamat nang wong-wong sing brekel wong nafik nek ulah kowe ora metu ulah kowe ndomot nang omah ulah kowe ndelik nang sorungan karo bahasa dene ngoten nek tanah wayahe kowe mati dilarang kowe mlayu ning nggon sing kowe dipateni kowe ora iso ngindar. Labar saya tiri metu sapa alladzina wong akeh kutiba sing dipesti. Alaihi min alladzina apa al-qatlu mati. Ila mabodi maring nggon kuburane nggon matine alladzina. Umpama kowe ndelik nang omahmu, kon perang, kon berjuang ora gelem berjuang. Mergo dimati, wedi melarat, wedi kere, cara bahasa sing luwes modern. Ngerti ya. Nah, temene wong sing wis dipesipatine. Iku nalika wis tiba wektune, ora iso ngindar bakal mara nang panggon sing kira-kira dadi sebab patimu ini tafsir sawi terang ana zaman Nabi Sulaiman itu ana wong suwane kanjeng Nabi Sulaiman iki terang tafsir sawi bacaan ana malaikat Israel suwan rono nang ngene Nabi Sulaiman sing lagi jagongi wong lanang sing jatahe jane wis mati cara nang kene wong lanang sowane Nabi Sulaiman di suatu tempat di suatu tempat cara nang kene lah wong lanang iku jatahe dina iki matine kudune ning Jakarta mbok ning Surabaya kok terang Jakarta wetan sing paling wetan terus malaikat Jibril suwane Nabi Sulaiman ditakoki bareng terus wong itu lanang mau takok sinten niku kanjeng Nabi Sulaiman niku kok Jibril Israil malaikat maut niku malaikat maut terus wong lanang mau matur ning Nabi Sulaiman ya Nabi Yusuf ya Nabi Allah ya Nabi Gusti Allah aku wedi nek dijabut nyawane Israil iki tukang jabut nyawa saiki tulung sampean perintah neng angin kon ngangkat aku ning pol jagat wetan tenang
pemerintahan Nabi Sulaiman kan manut. Nabi Sulaiman iso merintah angin, merintah apa manuk, merintah sekaya urip-uripan. Wangine diperintah ngangkat wong lanang sing sowan mau ning jagat paling wetan. Ilang sakala. Spontan malaikat Israel yulik langsung hilang nek. Gak sedilo nomor nek matur kanjeng Nabi. Jadi mulai nah mulai kok kene nek Israel iya aku mau ngeten Nabi Sulaiman. Amaroni an abidaru halali karojuli bitil ka ardi kula niku diperintah Gusti Allah. Pun jiyadut nyawane wong lanang mau ning Surabaya ya jane. Tapi tak goleki kok manggon kene jenengan mriki ngoten. Wong asuhan rene tak goleki. Jane ketike karek iki wis karek sedhit iki wayahe nek ku njabut jane ning Surabaya dadak saiki manggon ning Rawon iki aku ya rada bingung wae jalan wong yang njaluk tulung sampean kalau perintah angin kon ngangkat ning Surabaya. Dadi cara cerita kene bakal paham ngoten. Wong lanang dadi lulik disawange ning Surabaya. Malaikat maut terus lulik nuruti rono dijupuk nek. Jadi amalane Rabbi an aqbidaru halal karojuni bitil ka ardi kula iki diperintah jane mbek pangeran kula Gusti Allah kon jatuh wong iki nang Surabaya ya gak wong kok nang kene. Palam mawajatuhu fi majlisika bareng kula ngerti tenggene jenengan mriki. Kula langsung kok dalah wong njaluk kon ngangkat angin. Ternyata apa sing wis ditakdirno jatahe wong mati ning Surabaya, ning Jakarta, udah ning Mekah Madinah. Nek tarawih mati la barzal aku tiba alih qatlu ila maqdiyin. Mesti wong iki mlayu nang tanggon sing jatahe bakal dadi nggon matine. Mbok kira-kira cara uripe nang kene jatahe sampe matine ning Jakarta, dirane nek mati ora ning Jakarta. Butuh Jakarta matine luar negeri, ngoten niku kakak mau to. Jatahe nalika dilairno, usaha-usahane dilairno, diciptakno iki ditulis sampe mati nang kene dina iki ngoten niku. Mulane nang grene karo neng Kanjeng Nabi, bangkai Kanjeng Nabi wong larene lha selamat. Awake dhewe ra nyang rene selamat. Uga bujang Muhammad ya udah mati daripada Kanjeng Nabi. Nek aku harus mesti barzal lagi aku tiba alim qatlu ila mabujih. Wal ya kalian dirapun nyoba supaya nyoba sapa Allah Gusti Allah isudurikum ing dalem ati kira kabeh. Wal yumahisolan kang bedakake sapa Allah. Lan kang bedakake sapa Allah ini barang wali masoma maafi qulubikum ingkang ing dalem ati-ati kira kabeh mulane digawe nek kalah barang lan ana sing mlayu barang akhire kumpul nang Kanjeng Nabi ana sing tatu raja kaya sahabat Tolha mergo tenteni Kanjeng Nabi nanti neraca gegere itu ketancepan panah saja 17 panah yang geger sak geger terus bagian ana sing sedone dibedah badane kaya Sayyidina Hamzah terus akhirnya setelah ngeri ditimpakan rasa aman kok ngantuk terus menang kok faedah wali ya wa ma fi sudurikum kang nyoba atine wali mahsiswa kang membersihake mahal barang iku bikum kang dalem ati kira kabeh wong sing iman tenanan ben ketok wong sing munafik ya ketok anggap di tengah-tengah perjuangan itu meleleh malah gawe provokasi malah nyelek-elek perjuangan ya kuwi munafik dene sing iman tenan diadep napa wae nek lara mati ya ora bakal cilik ati ora bakal menyerah niku tandane sing iman tenan Allah utahe Gusti Allah
Iku alimun datang daneni iku yo mengetahui seluruhnya. Iku alimun datang daneni bila disyukuri kelawan wong kang duweni ati syukur iku artine maknane dodo. Tapi yang dimaksud iki isane dodo ya kuwi ati. Gusti Allah maha pirsa nek-nek ati wong sak dodo. Iki iso kabeh nek awake dhewe nek wong padha wong iso ngapusi. Nek bojo iso ngapusi. Nek kanca iso ngapusi, tapi nek Gusti Allah ora ana sing iso disiketake Allahu alimun bila disudur. Ono sak iki tetes. Mudah-mudahan bismillahirrahmanirrahim. Wa billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim subhanaka la ilaha illa anta innaka antal hakim subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsyih midada kalimati subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar Allahu ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Khabir ya Sami' ya Alim ya Mu'min ya Mu'min salam ya Dzal Jalali wal Ikram ya Aziz ya Jabbar ya Wahhab ya Qahhar ya Latif ya Karim ya Alim ya Halim ya Rahman ya Rahim ya Allah asyhadu an la ilaha illa anta ya Allah Allahumma la ta'ala fi majlisina hadza alhamdulillah wa fatah alhamdulillah wa jazaa ya khairan wa wala ma'idan illa sabita wa la ta'ala wa la yuqin illa satarta wa la hajatan illa qaridan hawa jidri wa la quwwata illa billah Allah Allahumma ja'alna min barakatna biyatana fi anda wa batina dunya wa ukhra wa ja'alna min wasilatan lina barakatuh wa muhratka ya Allah wa ja'alna bina barakallahu fi anda wa batina ya Allah ya rabbal alamin Allahumma salli ala baitina wa sallim tina wa sallim wa sallim wa alamin wa nafsibana wa ta'ala wa tuqul mi'ad wa maj'alna awladana wa ta'amina wa ta'amina al-'almi wa al-khairi wa al-taqwa wa al-qur'an wa al-istiqam wa salam wa taj'alna bayna al-syarri wa al-dhurri wa al-dhurri wa al-atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa ala rabbil alamin amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.